Wes. Wes. Klik. Login. Login. Wes. Wes. Yang nenek-nenek mau berinvestasi. Daripada nabung lebih baik investasi. Wis leading. Terus masukkan apa menengahin tanganmu. Baru. Oh, memasukkan password. Kok iki rene tulisane? Kandhane kat mau lah mripate mbok tutup ngerpen mripate dibuka. Gen password-e ketok. Terus kanan di Tekan kene ning iki dibuka sik ya. Kena ora? Wis, bener ora? Landi wong rung kebuka ngono kok. Wis ngono kok. Endi? Ya login to ya terusan. Gusti Allah, ken buka. Wis login. Nah, endi? Gusti Allah aku balik neh sing mbok tutul sing endi kuwi mau logine sing ngisor ora sing dhuwur. Ngisin neh. Oh, piye? Iye. Sing ditutul ki login sing ngisor ora sing dhuwur. Gusti Allah ya mak tutup neh ta ya. Jenenge keamanan gitu ngono kuwi, keamanan sistemnya ngono kuwi. Kira dihapusi. Latihan.